ono kang sarang yo. Mengko bakal gundake blanjamu dening Kang Sinuwun. Sampun Sinuwun. Nggih, Pak. Ayo, anggota, diombe anggota. Yen kowe sing arep pekewo, tak mimiti bisa yo anggota. Nuwun nggih, aman. Ayo, diombe bebarengan. Anggota wonten tinimbalan tengah dawuh paman. Apa kowe ngerti petunge wong ngombe? Nggih, ngertos. Piye kaki jlantrehno? Ingkang sepisan menika Eka Padmasari. Tegesipun ngombe ingkang sepisan saged layani raos seger sumyah. Polatanipun padhang kados dene kembang ingkang ambabar sari. Lak ngono. Ayo, diombe meneh anggota. Hancur sing kaping pindho anggota. Ingkang kaping kalih menika duwe maratan. Tegesipun ngombe ingkang kaping kalih saged layani raos pon ora warata wonten sangkut joring awak. Lak ngono. Nanging kene anggota. Apa kowe wis ngerti larah-larahe patine bapakmu? Ingkang sanyatanipun menika kados pundi paman. Kose, kok tak cisani yo. Sing penting saiki ngombe dhisik. Diombe meneh anggota. Saiki sing kaping 3 apa anggota? Ingkang kaping 3 menika Trikawula Busana. Tegesipun ngombe ingkang kaping 3 menika candranipun kados dene batur ingkang bengah nabi lungsuran agemanipun bendaran. Ngono. Wis kuat ngombe to? Sampun bapak. Nek ora kuat, ora usah dilanjutke. Ora usah dilanjutke wis tekan kene wae. Mboten. Kula menika putranipun Rama Sisupaya. Ngono. Yo kuwi lho. Kanggo jenenge bapakku. Dimen mungkar pangkatmu yo. Go, ombe sing kaping 4.